Itulah tadi lantunan-lantunan salawat dari Hadroh Modern Nurun Najah. Semoga dengan selalu dan selalu kita diajak bersalawat dan syafaat dari Nabiullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam turun kepada kita yaumil kiamah nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Disampaikan, terima kasih. Dilanjutkan acara yang terakhir yaitu mau'idhoh hasanah serta penutup atau doa yang akan disampaikan oleh Kiai Haji Imam Syadzili. Namun sebelumnya dari saya, jika ada tutur kata atau mungkin tingkah laku yang kurang baik, yang kurang berkenan, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhiru kalam billahi taufiq wal hidayah waridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada Kiai Haji Imam Syadzili dipersilahkan. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaih. Ta'al badru ala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي بعث نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين والصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah, uswatun hasanatul liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa dhakarallaha kathira. Wa qala nabiyul mustafa sallallahu alaihi wasallam, man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah, wa man anfaqa dirhaman fi maulidi faka'annama anfaqa jabalan min zahabin fi sabilillah. Wa fi maqolati Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhah,
man azzama maulidan nabi sallallahu alaihi wasallam la yakhruju minad dunya illa bil iman. Wa fi maqalati imamina syafi'i radhiyallahu anhu, man jamma'a li maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa hayya'a lahum ta'aman wa amila ihsanan ba'athahullahu yawmal qiyamati ma'as siddiqin wasyuhada wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im aw kama qal amma ba'du. Hadratal muhtaramin ingkang minulya saha kawula hormati, dhateng ngarsanipun para alim, ulama, bapak-bapak kiai, wabil khusus dhateng panjenenganipun Simbah Ki Haji Istajib selaku sepuhipun kiai wonten sak wilayah Desa Mulya Mulyorejo termasuk lingkungan iki. Dhateng segenap para kiai sanesipun ingkang sami rawuh sedaya ingkang minulya sing saestu kawula hormati. Bapak kepala desa, kepala dusun kula lengkap nggih, Pak kepala desa enten, Pak kepala dusun enten nggih, segenap staf perangkat termasuk konco-konco nggih linmas ingkang njogo kula niki. Mergo nek dijogo mati ni saiki mergo sum corona. Tapi insyaallah Hansip siap corona mlayu dhewe, dhewe Allahumma. Wedi mbek Pak Hansip kok ya. Coronane mlayu insyaallah Allahumma. Dumateng segenap nggih jamaah tahlil baik putra maupun putri terutama dhateng ketuanipun Bapak Kasun nggih, Bapak Saes kula nggih. Lan segenap pengurus jamaah tahlil Yasin tahlil baik dari kakung atau yang putri sedoyo ingkang minulya saha kawula hormati. Ma'asyiral hadirin wal hadir segenap tamu undangan, Bapak Ibu sekalian kang boten nggih anggota jamaah boten lingkungan RT 19 sedoyo ingkang minulya saha kawula hormati. Dateng kanca-kanca jamiatus shalawat nggih kula nggih nulun aja sedoyo ingkang minulya saha kawula hormati. Wonten ing kesempatan dalu menika monggo sareng-sareng kita ngaturaken puja puji syukur kunjuk ngersanipun Allah Subhanahu wa taala dini menapa ngantos wanci dalu niki kanyatan kita taksih dikersakna dina Allah diparingi panjang umur alhamdulillah, disamping ku sik tapa nggih panjang umur sehat wal afiat alhamdulillah. Mergo panjang umur sehat pisan diparingi sempat sekaligus akhiripun saged penanggih kepanggih kempal dateng dalemipun Bapak Mur Mursidin Suwargo dalam rangka memperingati dinten maulidipun Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi kekompakan kerukunan jamaah tahlil kakung putri ngadak nomudan niki sedaya mengke saged taswi kalih dipun Kanjeng Nabi sing sapa gelem mulyakna maulid Kanjeng Nabi bakal diparingi syafaat besok teng dinten kiamat. Allahumma Allahumma amin ya rabbal alamin. Ingkang selajengipun ayo kanca-kanca jamaah Yasin jamaah tahlil diketokno rasa senenge, ditampakkan rasa cintanya atas baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tandane ngaku seneng karo Kanjeng Nabi ku napa? Tandane kathah sanget. Sing pertama tandane nek kula jenengan ngaku seneng karo Kanjeng Nabi padahal selawase urung tau petuk. Wis nate petuk dereng. Nate petuk Nabi. Nate panggih teng YouTube yo ketemu buka. Google yo gak enek. Google yo gak ngareh, nek YouTube yo gak ngareh. Ngipi yo gung tau petok. Gung tau ya. Kula piyambak nate pengin ngipi petok karo Kanjeng salat hajat. Suci nganggo minyak wangi. Suwengi gak praine ku maca so gelayar petok mak lampir ta kenapa ketok nek ijek kakean dosa.
Nggih, nek wong wis suci tenan lagi dipeduhi karo Kanjeng. Nek klase kula wae. Salat kaca yo tak lakoni minyak wangi yo tak blaburno awak. Selawat yo gak barbar glayar sedelo kok ora petuk, tapi ku petuk maklam, melampir bareng karo grandong jajan. Gak loro kabeh. Tapi untung kanggo jamaah Yasin Tahlil iki nggih, senajan durung tau petuk ngipi karo Kanjeng Nabi, gung tau pake langsung ning wis gelem iman percaya Nabi, gelem hormat dina Maulidina. Sing jelas tandane sing sik dhewe napa? Angger ngaku sing Nabi petel maca selawat lan salam diaturno Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulakno jamaah Yasin, jamaah terus mesti setiap pertemuan jamaah tek kena giliran nggone sapa wae ora tau ninggal maca so. Teng tahlilan yo nganggo so. Iku ngetokno senenge karo Kanjeng. Mulane monggo sareng-sareng selawatan ben tambah ketokku mantil rasa senenge dateng Kanjeng Nabi kita Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ayo. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Ayo. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hati Rasulillah wa kulli mujahidinillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Ayo salatullah, ayo Bu. Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wa bilhadi Rasulillah wa kulli mujahidinillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Bapak ibu yuk gone ilmu supaya urip do ora kliru. Bapak ibu yuk gone ilmu supaya urip do ora kliru. Luwe ilmu aku monggo sangu urip do dadi bejo sangu urip do dadi mulyo. Salatullah ala Toha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidinillah bi ahlil badri ya Allah. Kanca santri yuk sregep pengaji perkara repot aja dituruti. Kanca santri yuk sregep pengaji perkara repot aja dituruti. Kapan menele kasa iki mumpung durung ketekan pati, mumpung durung ketekan pati. Salatullah salamullah ala Toha salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidinillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad
sallu ala Nabi Muhammad. Muga-muga kanthi shalawat badar. Iki shalawat andalane wong en jenengan jamaah dalu jamaah en jamaah musimat patah jamaah en iki lagi bar menghormati peringatan hari santri dikinane kuwi lho kok hari mau tak iki dikinane lagi keingi peringatan hari santri iku sing dimenangkan juga orang en mergo kejadian hari santri Pak Lurah iku nggih sapa tan murunge ya tokoe wong en lho sapa Hadu Syekh Ki Haji Hasyim Ashar mulak nemudane wong lega beda mbek liyane mestine nek sing bener rak mudan ku tanggal 12 pas kelahirane gak gawe malam sen lho iki kok malam ah iki urung wayahe kok wis diwayah wah. Kenapa saking kepingin ndang mengetimu jane Senin jek sesuk bengi ning iki timbang sepengesuwen golek sak nggih golek sadurunge ae bentang cepet mengeti Kanjeng ngono kadung seneng ora betah suwe wis kudu ndang wae wayahe sesuk bengi saiki gak apa-apa kenapa saking senenge jamaah paling gagah kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nggih, cara wong Arab, saya Pak Jimuk ya. Cara bahasa Arab, al-hubbul a'ma, cinta itu buta. Cara wong Inggris, love is blind, cinta itu buta. Love is blind, cinta itu buta. Bila manusia dilanda cinta, hati pun mengembang bagai pahlawan siapapun saingan berani berhadapan jangankan cuma harta nyawa pun dikurbankan nek kadung seneng wong kaya wong buta rumangsane malam akhir jek wis malam sen kadung jene wong nggih wong nek kadung seneng wis lali apa-apa ngat masane sen akeh tanggal piro iki mangsane wis tanggal ora masalah peringatan Maulid Nabi kudu ora kudu tanggal 12 ora kudu maksudnya wong peringatan sak isane sampai sok badhe mulut muludan ora apa-apa sampai mati lawal muludan yo gak mas dadi gak kudu pas mulut yo ora kudu pas tanggal 12 tanggal Senin gak Senin yo monggo 12 yo monggo badhe mulut yo monggo sing penting niate seneng karo Kanjeng Nabi kita Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tandane seneng petel maca so. Mulane nek selawatan, Bu nggih, yo aja pendak talilan tok. Ape budal nyang pasar, dodol tek ape tuku apa, kok omah aja lali jamaah talil maca bismillahirrahmanirrahim. Bismillah tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billahil aliyil adim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Lagi berangkat teng pas cek ngambun cek sepu terserah sing penting aja ninggal bismillah aja ninggal maca so nek maca bismillah ngetol seneng karo Allah maca salat ngetol seneng karo Kanjeng. Lho iya nek sampean tindake maca bismillah shalawatan insyaallah arep tindak nyang ndi sampean lunga nyang ndi monggo insyaallah dijogo kali Allah selamat gak ono alangan sampai tempat tujuan Allahumma lho ngono apa meneh nek teko pasar buka dasar kene apa do bakulan to buka dasar tak warai japane ben laris yo barokah ning japane uga Arab Jawa iki nek marai mbahku rungokno pisan kalih bali ya kudu hafal pisan kudu nek bismillahirrahmanirrahim rungokno tenan ya bismillahirrahmanirrahim bismillah brek riyek semar noto dasar sing noto dasar semar ya petruk sing tukang celuk bener tuku gareng sing tukang glendeng sing glandangi gareng bagong sing tukang nyurungi uwong
Sri Kandi sing nukoni laris, laris, laris sukarsane Allah. Insyaallah laris dagangane ya barokah Allahumma. Ning nek maca sampe pindu ping pisan wae. Apal ora meng? Ora oleh tak baleni kudu pisan ku ya. Lah nek pengen rapal suka apa ya dolan nggonku, tak warai nang kono. Mangkene pisan tok aku biyen marai ya pisan ku apal ya pisan kuwi gak. Ngono sik pendak suro nek marai. Ora dunya mulut ngene iki gak pendak suro. Adek kudu pisan apal. Alhamdulillah aku nyantol. Kita eling-eling wae. Ning yo nuwun sewu. Pisan wae nek ngucapno nek ndongakno ben sikine lancar ya barokah Allahumma. Lha wong dodo jagodong janganan godhong telo karo kangkung wae. Lha kok nek maca ping telu kemanden akeh digelar kangkung dong telo diwaca ping telu nek maca langsung teko weduse tanggane ucul digondhol wedhus kangkung sak dong telo ora leh duwe wong klarisen opo piye. Kemanden nggih jane pisan mbok waca ping telu. Pisan diwaca ping telu, ping telu. Lah mulane nggih, sing penting ogak niku sing penting bismillah mbek maca so. Lah nang sawah ya padha. Nek karo ngecepno pandur ben gak ngrasani tang. Mergo nek ora mesti ngrasani tenan ora guyon. Oh kula niku sering nduwe tandur kok bendar rendeng nggih, kadang sampai jengkel. Kepiye wis keri waduh mekancane lho, cek keperbet ngrasani tang. Luwes kegedhong adoh kuwi lho. Sampai aku patok pak ya gak gregeten mek sampeyan aku. Lah wong kok rasan-rasan wah perkara bar buah tanggane digawe dirasani berkate kurang gedhe kurang ngono kurang ngene wis mbuh ra karuan. Wong rasan-rasane ku siji. Eleke napa? Nggih, marai gak rukun karo tang didulno karo jak rasane didulno akhire geger. Mongko kerukunan sangat persatuan kerukunan sangat ditekan kali Kanjeng Nabi kita Muhammadin sallallahu alaihi kanjeng perintah kon sing padha rukun karo lingkungane dhewe. Nah sing mari gak rukun perkara rasan nomor loro ngentek-entek ganjaran sampeyan gak iman-iman. Nek yasinan setahun mbek tahlilan entek resik ganjarane dipek sing mbok ra. Lho kae maneman piye? Nek kangilan udan-udan nekat yasin budal, tahlil budal, lho entek resik ganjarane dipek sing mbok ra. Kae maneman. Karek bathi apane entek ganjarane, karek nampa dosane nak udzubillah min. Mulane sing apik diganti maca so tak warai carane. Tangan kiwa nyekel wineh, tangan tengen kencepno. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi wasallam. Sholawat Muhammad, sholawat Muhammad, ala Muhammad, ala Muhammad. Wis sekedhok sore pirang ewu saja. Tiwas gak rasan-rasan, tiwas bati maca so. Lu iku berkah pe om tandur subur, omo kabur hasile kathah yo barokah. Allahumma. Allahumma perkara diwacana sholawat niat seneng karo Kanjeng, niat seneng karo Kanjeng. Lu tandur yo gak lali maca so. Ape turu yo gak lali maca so. Sesuatu nek turu. Maca mboten. Ya nek nuju eling, ya kadung gletak jane urung niat terus kadung ngorok piye. Nek nuju eling, nggih, ape turu eling ape turu maca so. Ketok seneng karo Kanjeng. Lho, maca selawat. Selamat malam. Duhai kekasih kan ku sebut namamu menjelang tidurku agar kau hadir dalam mimpi indahku di Tuhan yang sesepi ini. Lagu ini Mbak Evita. Selamat malam duhai kekasih kekasih Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diwaca noso. Nek bener-bener seneng maca selawat ngetok lentesno karena nabi wis janji. Didhawuhna Syekh Muhammad Ibnu Umar An-Nawawi teng Sarah Al-Barzanji jeneng kitab Madarijus Su'ud wis sarai kitab berjanji. Dawuh nabi man ahabbani kana ma'i fil jannah sing sapa seneng karo aku buktine petel maca selawat besok sing do mlumpuk bengi iki
Pak Lurah sak perangkate, RT sak RW ini, ketua jamaah talilan sak anggotane, insya Allah mergo seneng Nabi karena ma'ifil jannah besok mben bakal disaringi Nabi, diderek Nabi, diterno karo Kanjeng Nabi melebet dateng suwarganipun Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin ya rabbal. Senajan toh iki urung malam Senin, wong kadung niat seneng berkah kaya ngoten. Tapi tak benerno Pak Karsi ya, saya Pak Ujid ya. Tak golekno malam Ahad ben malam malam apa? Malam yang panjang mergo sesuk Ahad iku nek biasane gak nek lockdown corona, padha prai pejabat pegi negeri padha prai. Golek dina prenan malam upama karipan kan cara upama tugas kantor kan prai. Mergo dina atik Ahad pagi ngetokno nek jamaah Yasin tal niki jelas jamaah wong NU, buktine Ahad 5 wage papat lima bro songo iku lintangi nahdlatul muga-muga jeneng NU lahir batin dunia akhirat nek jamaah NU nggih Allahumma sing padha ngaji bengi niki muga-muga engko rapote sampeyan ditulis malaikat rakib mengemuk 5-6 diganti 9 kabeh. Allahumma amin ya rabbal. Mulane aja kuat ngatagi gak apa-apa umurutan. Mergo niate seneng kalih Kanjeng Nabi kita Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ngene iki nek cara kene ngarani mulutan pemulutan lho blak-blak aneh lho rasa isin mulutan pemulutan. Ayo sing akeh nek wong iku mulutan warang-arang tenan gak guyon sing akeh muni mulut. Ayo ti delok mulutan ngrungokno pengajian mulutan ate ngrejeng padha pupah ya padha sing akeh ya mulutan muni mulutan ku warang-arang. Jupun nek jamaah Yasin pasah kira-kira mulutan. Nek wong gonku jamaah dal muni kabeh rata mulutan. Tapi apa kleru gak kleru sebab napa? Upama pengajian mulutan iku gak enek mulutan mesti kating gremeng tenan ora guyon. Ora enek berkate, ora enek jajane, gak enek snack, gak enek unju garingan. Mulutan iku sedakoe jamaah talil dike ngormati dina maulid Nabi nggawa jajan nggawa berkat roti mlebu roti masuk jahe masuk teh pucuk masuk kabeh mlebu nyang mulut diarani mulut jajal gak teki mulutan gak teki gremeng tenan kadung nggawa berkat gak dindum diapak nggawa berkat aja mesti butuh mulut. Mulutan ku sedekah didamel maulud. Dadi ya muludan ya mulutan padha benere. Ya padha gak salahe. Mulutan iku sedekah dilebokno lambe mulut isine diki ngurmati sedekahe dateng dinten wiyose kelahirane maulidi Nabi kita Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga entuk barokahe dunyane barokah teng akhirate Allahumma. Lha koyo ngene rejane lho ya padha ngene iki cara aturan saiki. Kula bar wong Pak Lurah, iki cara upama saiki aturan iki sampe dilaporno polsek mesti gak entuk. Gak entuk. Nek lapor Pak Lurah insyaallah gak apa. Tapi lapor polsek jelas gak entuk. Apalagi punya podium mung ndek manut Senin jane teng Merak Urak Tuban. Acara sunatan wis tak kandhani ora usah lapor polsek. Mergo aturan protokol sampai hari ini belum dicabut, nek sampai lapor polsek jelas enggak akan diberikan izin. Lah akhirnya gagal gak sido pengajian. Nah, tenggerabakan rengel. Ya ngono. Sakjane tak kandhani gak usah, wis direk masjid lisan gak apa-apa. Lho kok meksa nang polsek? Ya ditulak. Akhirnya wis digagalno. Dadi nganggur bulak balik kula niki gak tau judu. Sawal winginane kula niku. Tak itung nek selawean nggon. Mulai Nganjuk, Medion, Ponorogo sampai Magetan, Ngawi, Luwu, Rembang, Lamongan, Tuban
tak itu lawinan gon. Total di cancel Pak Ulat. Di cancel di rem gak sido pengajian donil pun Mbah. Pangapuntene dari asal izin sing akon izin sapa aku. Kok darno aku karupan wong corona kok tak izin juga ngarep dikek ya. Nah, mungkane bener wong gelagah Pak Alsi mbek Pak Musidin lapor Pak Lurah wae sing penting jamaah tare lumpuk rejane kaya ngene insyaallah aman dan nyaman wong hansipe siap njogo corona wis kok nggih Allahumma delok to siape kira barise bature njunguk ngadeg dhewe bener nek coronane kok melok dhek nggih insyaallah sebul Pak Hansip corona minggat meng lor segoro kono nggih tengah segoro lor nggih tengah segoro lor kono Allahumma. Nah tengah segoro kan kena isop kena iwai iwai dadi pindangan gorene ra apa-apa ta. Lho nggih. Mergo nek menurut informasi kula wingi nembe batu telepon kanca kula Pak Lurah. Dhe'e sing dokter spesialis bedah jantung teng dokter Karyadi Semarang, kanca sak kelas karep kula. Tak takone piye kabare corona, Dok? Anu Mbah, iki dina isik terdeh isek diadakno penelitian uji coba vaksin dan sekian laborat fakultas dan instansi terkait ijek podo ngulek nggih ramen boyku herbal boyku bentuk apa sing iso dadi vaksin mateni virus corona tapi sampai hari ini masih tarap uji coba hurung gumatok sing mandi. Lah kira-kira jari tak takon suapan kira-kira positif gumatok e nek diparingi hasil Mbah awal Januari 2021 kuwi nek hasil nek ora molor terus ya babar pisan ya kono. Masya Allah sekolah nganggur tengum omah bero sekolah ya Allah lah mulane muga-muga mawon ndang enggal disir nak mudine Allah virus corona ical saking during dunia bukan sak dunia nggih muga-muga ical saka during dunia minggat nggih ora ngeneki sapa-sapa Allahumma Allahumma amin ya rabbal amin. Dumateng segenap panitia penyelenggara Bapak Kepala Desa Bapak Kalsi Pak Musri tidak nggih kula nggih ngaturi kula ngriki nggih nyeluk kula ken mriki niki itu ya panitia jamaah tahlil putra putri kula sangat ngaturaken matur nuwun dini menopo dalu menika kula dipun paring wekdal kesempatan ingkang supados matur dhateng rasulnya sami dalam rangka nggih peringatan maulidir rasul maulidin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sing diwonten kalih RT 19 jamaah yasin tahlil putra putri mugi-mugi sabari niki jamaah yasin tahlil sing teng lingkungan iki nggih dan lingkungan di Desa Mulyorejo secara umum ora tambah kendu, ora tambah sungsut ning tambah semangat, tambah kompak kerukunane, tambah kompak jamaahe akhire bareng-bareng selamat saka dunyane sampai besok teng akhirate Allahumma Allahumma amin ya rabbal alamin. Kula aturaken matur nuwun sedaya malih kanthi ucapan doa jazakumullah ahsanal jaza wa jazakumullah khairan katsira Allahumma. Iki wis setengah 11 yo. Jane aturan lockdown iki jam 10 kudu turun. Lah iki piye setengah jam diterusno ae. Ijik kuat. Aturan protokol 10 kudu rampung. Lah iki wis setengah lah nek kudu rampung piye? Wah aku munggah mau jam 10 kurang 10 menit. Lah nek jam 10 10 menit kurang pedun nggih. Mesakno hansip kadung siap kaya ngono e. 10 menit pedun piye ya? Ayo. Pun wangsul. Nomor 1 tandane seneng karo Kanjeng Nabi ku petel maca sa. Nomor 2 nggih, sregep nindakno jamaah. Mulai jamaah sholat sampai jamaah yasin tah. Nah kula sing prihatin kula tenggen kula. Bahkan nggih nek kula titi sak mana di mana-mana jamaah sholatku sangat memprihatinkan. Nggih kula niku nek poso tak delok Pak Jimusan ya padha, nek poso ya bek. Nggih kula ya padha nek poso gak amot, ning nek wis bar bodho.
Piye kabare? Piye? Ya Allah. Yo balik wong kawaan. Iya, biasane wong kawaan wong 5 ya 5 kuwi. Sing 10 ya 10 kuwi. Sing wong anyar sing ilang meh tenan. Nek poso tok kuwi lho ketok rame jamaah salat. Tapi anggere bar bodo ilang dhewe. Kene ya ngono. Lah nang ndi parake te ilang? Ayo. Abot banget nanti sunah Rasul. Nggih. Anjuran Nabi sing saiki kula prihatin teng jagat niki. Masalah pertama sholat jamaah ku rangkaian kali jamaah Yasin ta abote setengah mau pendak nek poso to en tak ya pendak poso to niku gak guyon gen kulon ku nek subuh gua uang lima enam kadang uang papat kadang uang loro nek subuh si paling abot isu subuh kene piye podo ta masya Allah tenan nek maghrib mutah santri to ya bek ngisak yo bek barang subuh nggo wong papat wong lima. Zuhur yo luwung nang papat yo lima padha wae. Wis wong kuwi ae. Sing kulino wis melok ja. Masyaallah. Nggih. Lah nek poso bek pergo napa nek poso rungokno. Setan kuwi dibondo karo malaikat singgo ape ngganduli wong lagah sing apik jamaah. Mergodhe dibondo ora iso ngganduli mulane enteng. Buka ki lho gong bar ditinggal ngruk nggih salat jamaah ma maghrib. Bar maghrib bukon neh. Subuh bar sahur langsung gak turu, langsung subuh. Jajal saiki. Krungu adzan mansal kem. Ya apa ora? Masyaallah. Nek wong wedok-wedok iki sing tak prihatekno apa? Angger sum gawe. Usum tandur, usum undoh-undoh, ilang sholat, tenan, nyengkok, karek saitek ngono nggih, akhire dure ket. Ku ngaleh nggone sapa neh tandur nyengkok neh dure ket ser neh sak ngasar. Ngono iku ketak resepsi lho, wis gak ilang nggih, dure ket kenapa? Eman-eman wedak, wedak. Nah, piye? Pinggonku lah kene kabare kok ya padha ae ta. Padha ta? Ya Allah. Repote dadi wong tani ayo salate akeh sing lali apa maneh yen pinuju tandur lumpuk sawah do lali dhuwur ayo apa maneh yen pinuju tandur lumpuk sawah ora mikir dhuhur sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah arepot dadi pedagang sholate digawe gampang apa maneh dagangane laris durung sholat lumangsane uwes apa maneh dagangane payu kesedot-dot letak turu sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah nek iso sunah rasul bab salat berjamaah iki tek lanang tek wedok ayo le nggih masjid nggih digunakno le nggih langgar dimanfaatno mergo saiki pancen Nabi dawuh besok akhir zaman saya ti zamanun ala ummati masa jituhum yauma idina amirah besok akhir zaman umat Islam nong di papan panggunan podo lomba api api an bangun tempat ibadah masjid utawamu sholat api apian tapi mung apik nggone sepi sing ja lu tenan ora guyon kula nate
Bakdoking Kalimantan. Kulo pas sholat maghrib teng masjid Duro Jamek Alun-Alun, imame kan kenal kali kulo akrab. Kulo melok jamaah, bar jamaah kulo cek wiritan kiai ini petok kali kulo. Baik king pundi, kulo bak tulung aduh king Kalimantan Tengah, king daerah Sampit. Dudek napa pun winginane nembe mantuk niki. Jamaahmu kok akeh saiki kok biasane saithik, saiki kok dadi 7 larik 8 larik. Walah iki. Kok akeh napa? Oleh akeh niki wau kula wis matur jenengan masjid kuwi masjid musafir nek dong wong lunga akeh ya rejo. Lah nek kene wong lunga ya sep. Sampeyan delok bis niku rombongan carembang sak bis niku. Motor elep iku cah ngawen. Montor TW sekarang jati, sepeda papat pe canjar jo. Lah sing kene iki utuh rong lari iku alhamdulillah. Lho, dadi 7 lari pergo ketekanan tamu ku adoh. Mejite sak ngono gedene lho. Sing prihatin saiki malah nuno sewu, Pak. Saya siap. Masjid dadi tempat rekre. Tempat rekre. Lho iya gak guyon. Wong gonku macak metintit pas aku rapi nang buah apa piye. Ora tandur gak matur nang ndi yo. Kok isuk wis dines ajeng rombongan delok masjid teng Jakarta. Masyaallah. Delok masjid Jakarta kok aduh temen. Sapa batem rombongan telung bis. Heh. Delok masjid Kubah emas teng Depok. Teko kono delok tenan. Sebab yo apa mukape jamaah anggone sesek jamaah nang masjid liya. Dadi mau delok masjid jadi kok nggih kubae kuwi digawe kok emas. Saiki dadi bahan nggih tempat rekreasi sing luwih mempihatin kamaleh Pak Jais teng Malang. Desa Sanrejo, Kecamatan Turen, kulo pepindo. Kulo sing pengen ngecek masyaallah. Lho masjid, sampeyan tak perlu delok dhewe. Masjid ketok bangunan masjid nek kon jowo bareng tak leboni. Tingkat 8 pasar kain. Tingkat 1 loro akuarium. Lah sing kon jamaah salat tak takono takmire, Pak. Pundi nggen jamaah salate masjidku gak enek nggon jamaah. Niki lho, Pak. Sebelah kilen musala, masyaallah. Masjid iki nggon akuarium, nggon dodol kain kok malah jamaahe kok temu. Lah masjid piye masjid kok model ini? Masjid kok gak nggon salat malah nggon dodol. Lho ngono kok jenenge masjid padahal dilarang keras dodol teng jero masjid. Nabi ngireno nek ene wong bakulan nang masjid dungakno bangkrut jajal. Pas nemen no. Lho ngono kok masjid iki dodolan malah nggon jamaah gak enek kon jamaah teng sebelah kulon. Lho tenan mboten guyon kula. Lagi setar urune setahun kok kula niku. Masyaallah. Masjid berubah nggih status mesti nggon jamaah dadi berubah nggon tempat pariwi. Lho niki lho nggih mulane donya dikeki corona iki tak perkara niku to nggih. Mbek Allah dikeki corona mergo menungso kathah sing padha ninggalno sunahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nek dek biyen sing nganggo kemanak ra sapi karo wedhus. Lho saiki wedhus gak enek kemanan me opo gak tau dingon. Sapi cencang diritno gak tau dingon. Lah usah, gak tau kemanaan sapi wedhus e, genten wong sing dikemah. Wong sing dikemah. Lho niki lho nggih. Nek gak dikemanake bahaya iki, kemanake wae. Kate gak kemanaan nang Surigoro nang Cepu ketangkep polisi denda 200. Ewu sampean. Gak kemanaan kok piye? Saiki kok ngalur ngidul nggo kemah. Pak Lurah sampe niku kandha kula. Kula ajeng berbuk bab corona gak wani Pak ya soalnya aku gak nganggo kemana ya soalnya dia contoh jadi aku sampai diteropong karo ya petugas COVID nek lurah gak kemanaan wah seneni deh tapi insya Allah selamat Pak Allah ya boleh kali aku aku juga kemanaan ya kabeh sing jamaah gak kemanaan ape-ape kabeh Allahumma muka-muka selamat kabeh Allahumma Allahumma amin ya rabbal lu niki ayo kok pendak poso tok rame jamaah salat bar bodo sepi mergo nek poso niku setan dibondo kalih malaikat utusan Allah singgo ape nggodho ra iso ning dhek ngancam diteni bar bodo wis tak obrak-abrik jamaahmu tenan pas bar bodo terutama nek bar bodo kupat ilang sing padha ja ilang gak lek bare wong kawanan ayo
Mergo apa? Setan nang bar butuh tenanan nek usaha. Dhek rumoso dikalahno sak wulan poso kok bar butuh ngancam wah ditenono jamaah talim laga. Tak serimpang sikilmu, kelakon prai jamaah Yasin talimu, kelakon prai jamaah salatmu. Petailane padha ae gandul mbek setan. Miak gumulung bawana mawalian suarane iblis kang dedemitan leno-leno sobo tenglaga ngerusak jamaah kocar kacir sepi masjid langgare malih dadi koyok kuburan leno pangendam teblek kentol cek langsung asam urat teblek pupune kena koles bangken sedia teblek dengke sing ora keteblek gandul nang mripat ngantuk ape tahlilan gak kuat bu budal ngantuk siat siut mergo napa idepe diganduli karo set diganduli karo set mulakno kon kathah maca ta'awudz a'udzubillahi minasyaitonir kon maca kul a'udzubirabbin mas kon akeh maca kalimat la haula wala quwata illa billahil aliyil ben kuat jamaah sholat ben sergep jamaah Yasin tah ben setan niku gak wani setan niku sing gawe kerukunan pecah ya perkara setan sing dadekno nggih dadekno ugah jamaah wegah nggih nindakno ibadah ya perkara setan lah kalae setan niku nek mbek sampean mbok wacana tahlil kalah Buk wacana Yasin insyaallah dhek yo ngaleh yo kalah. Cuma nek setan niku iso kalah, iso lempok, iso ajur ning urung iso mati nek urung dina ki. Mergo wis dinas kare Quran, setan nyuwun kare Allah njaluk umure dawa diparingi Allah umur dawa. Nah, umure dawa mulai zaman Nabi Adam teko saiki urung ana sitok setan sing mah buktine teng lagah ora nek kuburan ora nek kuburan enek kuburan setan gitu ora enek to urung ana sekti teng kitab Bada'izzur fi Qisasil Anbiya kudu kitab iki diterangno nek setan iku pendak tanggal 6 balik 6 nggih padahal diitung zaman Nabi Adam teko saiki wis enek 7000 ta duwiji urip malah nek pendak tanggal 6 balik 6 neh buktine nini pelet iya ta taurah ta dujane wis tuwi ning ketelak bulan purnama balik 6 neh wayun lho setan yo ngono pendak tanggal 6 nggih 6 neh rabi neh nikah neh manak neh ate ora ening sing ketika ora nganggo sistem kabi jajal mula Nabi sampai dawuh upama wong glagah saiki lho roh jumlahe setan ora iso liwat saking katae setan kok gak kathah pi ora kabeh zamane Nabi Adam teko saiki urung ana sing mati mulane nglakoni apik tambah abot tambah sakjane nggih apik sithik ngono wis swarga ning apik nglakoni apik abote setengah nek nglakoni elek jane berat tapi nyatane malah padha seneng lakoni sing ora ben. Ayo co. Swarga ayo. Ayo. Swarga tan ayo. Ayo. Nyanyi karo dhewe aku tak ubi kok bocahi. Ayo. Ngolawangi dicawi sake kanggo sapa wae sing kuat imane
becik ngamale rikala urip ana donyane ya Imam Arus. Nanging aneh akeh sing wogah diket suwarga regane murah nanging aneh akeh sing wogah tumindak becik angel lakone dosa pancene gampang cuturuti godane setan sing ngajak marang kesengsaraan ya Imam Arus diam sedeti engkau gabungo di dunia ya wa akhirati ya Rasulullah ikhuti yati selamat Muhammad sore ngantuk bu ngantuk bangetan lu ngantuk ini merenteng ketabuan kok ngantuk bangetan lu ya muga-muga orang ngantuk ya iso nampa jonggo barokah Allahumma nggih bali sing male nyabut lakone apik ya perkara setan sing male seneng aku elek ya disurung karo setan insyaallah nek petel Yasin taen muga-muga setane padha mlayu kabeh Allahumma Allahumma amin ya rabbal alamin. Nabi niki nggih pun ninggalo kita sunahe nggo dilakoni seneng karo kanjeng Nabi di samping ngadakno mudan petel selawatan ayo sunnah Rasul ditekan kata betul ya masalah jamaah baik jamaah sholat maupun jamaah Yasin tah jamaah sholat atik kalau ingin aneh tahu ingin iku teng Mekah rojo Arab memberikan pengumuman di ya seluruh dunia jamaah haji setahun wingi ditutup oleh rojo Mekah
sing haji muk wong Mekah tok Jeddah karo Medina. Biasane berjuta-juta. Zamane kula Pak Haji Musa nggih wong 7 juta sak donya. Pas kula haji niku barengan kula wong sak donya 7 juta. Lha wingine muk atusan ewu gak enak. Apa muk wong Jeddah Mekah Medina mergo teng ngene Mekah niku dibagi 3 gubernur, gubernur Jeddah, gubernur Mekah, gubernur Madinah. Ibu kotane teng Mekah, teng kota Riyadh. Ah, nek wong jaba negara Mekah ora diintuke kuwatir nggawa virus corona. Luweh-luweh kok Indonesia. Mongko sing paling kathah jamaah haji wong Indonesia. Paling kathah, mulane teng rambu petunjuk mesti ditulis bahasa Arab, bahasa Inggris termasuk bahasa Indonesia. Ku kanggo nang Mekah. Sampai toko-toko teng Mekah, teng Jeddah Madinah, pendak wulan haji padha golek pembantu sing iso bahasa Indonesia. Dadi wong Indonesia sing do kerja nang kono payu dadi buruh toko sementara teng ngene pas bulan haji. Mergo iso bahasa Indonesia, mergo sing paling kathah sing tuku blonjo kuwi wong Indonesia. Loh, jamaah paling kathah sak donya wong ko Indonesia. Lah, Masya Allah nggih. Lah niku bali nggih. Bali napa? Seikat timbang haji ditutup, ape umroh yo gak iso, wis jamaah salat wae. Pak Bu nggih. Dawe Kanjeng Nabi teng umat e klebet kita sedoyo. Dikandani didawi Nabi rungokno. Teng kitab Majalis Anwar panggonan keterangan. At-takbiratul ula yudrikuhal mu'minu ma'al imami khairun lahu min alfi hajjatin wa umratin. Sing sapa gelem salat jamaah takbire ora keri karo imam, imam cek maca lagi mulai maca Fatihah wis ndang gagi nang burine imam ndang takbir yu, ndang takbir Pak. Takbir sak burine imam gak keri mbek Fatihah imam. Iku dawe Nabi luweh apik ngungkuli apike 1000 haji, 1000 umrah. Timbang ape umroh ora iso perkara lockdown, ape haji ditutup wis takbir sak gurune imam diganjar senajan urung haji, urung umroh wis dikeki bagian ganjaran ngungkuli 1000 haji, 1000 umrah. Lho gak penak piye? Ulakno ayo. Jamaah salate digiat. Nongko nek jamaah salat giat diterusno jamaah Yasin tadi ya kudu sing giat. Dalam rangka membina persatuan kesatuan kerukunan lingkungane piyambak. Nek rukun agawe santyo cah dadekno bubrah naudzubillah min faidit ye. Ye. We stand faidit ye. United we stand faidit we fall. Cara wong Inggris, paribasa Inggris united we stand. Bersatu kita teguh. Yeah, divided with fall. Kalau kita bercerai kita akan jatuh. Nek rukun agawe santos, apa ae penak nek rukun. Tapi nek gak rukun celah bubrah desa, bubrah negara naudzubillah min. Naudzubillah min. Ayo, kerukunan dimulai tekok jamaah salat. Gelem jamaah salat sing nggih cepet aja kendor sak mbune imam takbire diganjar bi Allah dari Nabi koyok ngumroh ping sewu ngungkuli haji ping sewu. Lho ngono urung teko Mekah wis oleh ganjaran haji nek petel salat ja bahkan ditambah bi Nabi walahu minal ajri kaman tasaddaqo ye ya Allah kaman tasaddaqo bi wazani jabali uhudin dhaban al masakin. Sing sapa jamaah tal petel jamaah salat 5 waktu. Diparingi ganjaran kaya ngetokno sedekah emas sing bobote sak gunung Uhud. Nu saya Pak Musa. Saya nggih, Gunung Uhud ku nggone nang daerah Madinah. Kulo tak tau delok pengene dak makam Syuhada Uhud, setake Jabal Roma. Gunung Uhud iku tak delok nang panbore tulisane bahasa Arab. Sibuk ya.
dhuwure gunung Uhud ku 333 meter di atas permukaan air laut. Iki jarang sing niti. Jamaah kaji lho ya, mung nyaru-nyaru jarang ndelok maca jarang. Atik basane basa Arab sisan. Upama maca kada ya gak paham bisa. Dawane 12 kilo. Dawane 12 kilo kene teko Purwosari kene Bunagung dhuwure 333 meter. Ngono dadi mas digesodako mun kon ganti jamaah gak kene takbir karo im. Muga-muga iso nglakoni jamaah sing kompak Allahumma. Allahumma. Nomor loro nek peto jamaah disame kompak kerukunan manfaate bangun nggih masjid langgare dietang diitung nggih padha-padha salate Bu. Padha-padha salate Pak. Sing cedak langgare Pak Haji Musa nek tan kono ya sak kono. Sing jam mesti nang kene, sing langgar kulon putuk nang putuk kono. Sing penting di cedak, sing penting jamaah. Lho, dawuhe Kanjeng Nabi, umat Islam diperintah jamaah niku bego saking gedine barokah. Sampai Nabi ning ngendak nek dawuhno teng kitab Mashofe, teng kitab Durratul Waidin, sholatu rajuli ma'al jamaati khairan min sholati arba'ina sanatan fi baitihi pun faridan. Salate wong lagah putuk sing lagah kene adek kembangan kate ngesrep doae nggih. Pisan jamaah no langgar, tidak langgar. No masjid tidak masjid. Pisan jamaah kuwi ngalahno 40 tahun salat nyang omahe dhewe gak jamaah. Salat nyang omahe dhewe yo gak jamaah 40 tahun. Mbek pisan jamaah menang pisan jamaah ganjarane insyaallah. Mulane aja seneng sholat dhewe, petelo sholat berjamaah. Nek isbar jamaah sholat lagi diterus jamaah yasin, jamaah tahlil insya Allah dikompak meneh. Dadi jamaah sholat ya kompak, jamaah tahlil keselo ya nekat budal nggih demi golek fadilah berkahe netepi sunah rasul ben selamat dunia selamat akhirah. Allahumma Allahumma amin ya rabbal alamin. Lan bakdo niki bakdo pengajian nggih sing cedak langgar ya teng langgar, cedak masjid ayo dipenuhi masjid sebelah etan niki nggih, sing cedak mriki dipenuhi jamaah insyaallah ben entuk barokah jamaah dadi makmur gemah ripah teng donyane besok selamat teng alam kubure mlebu swarga teng akhirate perkara sregep jamaah. Allahumma Allahumma amin ya rabbal alamin. Lah diterusno jamaah yasin. Nah, jamaah yasin dikantili karo tahlil. Yasin niku Pak nggih, nek diwaca nggo sing urip. Diwaca nggo sing urip sik, sing mati nggo diwaca nggo sing urip. Apa gunane? Nek oleh maca niku bar maghrib karo bar subuh. Kanjeng Nabi dawuh Sayyidina Ali, ya Ali, he Ali. Ya kitabe Wasiatul Mustofa. Teng kitab Wasiat Mustofa Sayyid Kanjeng Nabi dawuh Ali, alaika bi surat Yasin sobahan wa masan. He Ali, he wong lagah jamaah Yasin, nek iso aja pendak kegiatan jamaah tok, nek iso teng omahe dhewe-dhewe dikon mulinakno diwacakno Yasin. Ya apa nek maca sobahan wa masaan wektu bar salat subuh utawa karo bar salat maghrib. Nek gelem maca Yasin bar salat subuh bar salat maghrib insyaallah dawuh Nabi paman nggih, faman qara'a kadzalik kana fi amanillah. Sing sapa wonge omahe anggere bar subuh bar maghrib diwacakno Yasin, omahe dijogo aman kali Allah Subhanahu. Usum corona ya selamat gak kena. Usum begebluk gak kena begebluk. Usum banjir gak kebanjiran, usum angin gak kerubuhan wit-witan. Usum apa wae musibah disingkirno kali Allah mergo omahe wis dipagri nganggo surat ya. Surat ya. Dengan apa meneh mbok gandengi bar Yasin mbok tambah surat Al-Waqiah. Kulo dijajahi Mbah Yai Pak Jumran. Waktu kulo sik awal teng riya nggih, taun 93-94 kulo gak di apa-apa ora di sawah, ora di apa-apa. Ngupane sah ngaji, kulo suwan Mbah Yai dijajahi kon Yasin mbek Waqiah. Tenan tak. Tetak
ngamalor dari bayai gede barokah ibu ya. Oh, kalau daftar kaji orang ewolun itu duit kalau mau 20 juta padahal kursi itu gani 20 juta 500 wong siji diutangi wong 10 20 juta tambah 1 juta gini tambahin rong ya jadi selikur juta tak takoi jadi kon nyaur kurang lebih telung sasi kudu buat bingung kula duit kondi wong gak Tegal gak Sawah. Ya Allah kula mempeng moco Yasin bar maghrib pagi ah tak get nonjun berkaya Allah akhirnya gak kerasa pak tiba-tiba ada telepon dari Kalimantan Timur Sulawesi Kalimantan yang tahu roh pilih numpak pesawat tiketnya pihura juga akhirnya kula pandu garis ke petugas travel kok cepu budal yang Kalimantan Timur Masya Allah diundang Pak Haji Ridwan Suwidi Bupati Tanah Grogot karo Pak Haji Dr. Andes Haji Muhammad Andiraha Ketua DPR Kabupaten Penajam ngundang kula ngeri ke wong loro lho utang kula 20 juta diboti kono alhamdulillah ijik luweh telung satinan patang satinan jik luweh pekara barokai surat alwa Yasin waca bar subuh bar maghrib barokai ngusim gising mati gusing mati dawe Syekh Hamami Zada mulane juga sing urip tok sing mati nek wayah saya sing dipun pakasih nggih sing mati melok bunga kenapa mergo nek dikirimno kanggo wong mati barokai Yasin iso ngentengno siksa nek wis enteng tambah enteng ngundang entek siksane diganti nikmat nek wis nikmat ditambah nikmate sing do teng alam kubur nek mbok wacano surat ya luweh nek maca malam jum mergo nek pendak malam jum ahli kubur padha tilik ngom lho niku mboten karangan teng kitab Dako Ikul Akhbar Syekh Abdullah Ibnu Abbas ingkang didawuhi Nabi nek pendak malam riyaya loro ngono. Pendak malam Jumat pertama wulan Rejab. Pendak nggih malam nisfu Saban 15 ruah. Pendak malam Lailatul Qadar lan pendak Jumat per dina Jumat iku ahli kubur padha metu ke kuburan jare izin Allah nilii keluargane teng alam dunga ini aku dibantah mbak wong tukang bantah mbah lah dek tilik dunia tilik omah wih lho wong omah wis entek didol anaknya saya anaknya do canteng kali mantap pomane wis entek omah wis gak enek lah tilik omahnya sopo wih kok goblok temen pomong ngerti mbak gak ganti HP tapi aku Google YouTube cukup kok nang kono aku ngerti ini omahnya didol anaknya yudek gue omahnya yang Kalimantan kono tau sama anaknya ojo kuwatir wong mati mbake budu gak roh to piye ketok kok ono syuting ngene iki ketok iki lho jek ketok syuting kok ono men kok ora roh syuting kok mari nggih gak kerasa nggih syuting kok ono ayo so malam Jumat kali kubur dilek ayo bareng bu nggih sholli wasallim da ayo dilarase Salli wa salim da iman ala Ahmada Salli wa salim da iman ala Ahmada wal ali wal asha iman qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada salli wa sallim da iman ala hamada salli wa sallim da iman ala hamada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada ya sabar malam Jumat ahli kubur tilik omayo malam Jumat jalo dongo wajan Quran jaga lima lamun aku bisa balik neng
alam dunia bakal tak ngesti pada dunia tinggalanku. Salih wa salimdah iman Allah mata. Salih wa salimdah iman Allah mata. Kau tua hada, gadok soal. Ibu gak apa lagi ya saya. Ibu gadok lagu ni. Minta kau lahiran kemas kucar kasi tak tersedia. Pak Ansip sepurane ya. Gadok iji ya. Minta kau lahiran. Pak Yasir ya. Kini terus sama kucar kasi gitu. Ung lagu ni salah kabe kok piye? Iramane gak rutut kok piye? Nah, bang, takon leren wae, ganti lagu wae nggih. Salam Muhammad. Pendak malam Jumat, wekilah nggih, ahli kubur niku roh dunya. Teng kitab Tuhfatul Ikhwan, kitab kula kuasa. Tak deloki nganti ngelusir aku. Nggih, teng kitab Tuhfatul Ikhwan didhawuhno. Mulai malam Jum'ah, dino Jum'ah, malam Sabtu sampai malam Ahad, sampai Ahad sesok waktu srengenge, iku ahli kubur padha weruh weruh donya. Tapi nek dirine donya pendak Jum'ah, ning nek weruh donya kok ana, disuting kono sampai sesok metu srengenge dino Minggu. Kula kelap ilang ketok wis gak ketok gambare donya. Ya saiki ya ngono. Senajan semalam Ahad. Nuwun sewu Pak Asih, Pak. Gusti nggih, iki wong-wong ahli kubur gone wong lagah kene nek desa 19 padha ndelok kono ketok padha nglumpuk kudu kuning-kuning ketok kabeh. Saiki jek ketok, ning nek sesuk wis bar metu sing jam 8 sesuk wis lap ilang ora ketok. Lap ilang wis gak ketok donya. Muga dhek wis ngalami alam kubur. Nah niki nggih. Enak senenge nek dikirimi surat Yasin Mbah Lu nggih, bahkan nggih senajan mung sak kalimah nggih paling gak dikirimi surat Alfa, surat Alfa TH. Upama gak sempat yasinan minimal dikirimi surat Alfa iku wis bungah balik nang kubur ketok sumringah wajahe bungah atine nggih. Perkara ditambah nikmat di tengah alam barzah, perkara kenek berkah Yasin apa meneh berkah Fatihah apa meneh ditambah surat ya Yasin apa meneh ditambah tah tahlil. Tahlil iku nggo wong mati ya barokah, nggo wong urip sing isih urip iki ya manfaat. Pertama, manfaat tahlil kanggo sing isih urip ku nggih. Aja waca pendak kiyat lahir tok dikembangno. Nabi pesen ditulis Syekh Al-Faqihani te kitab Tangkeh. Didhawuhno Syekh Al-Faqihani. Inna mulazamata dzikri la ilaha illallah inda tuhul manzili tun fil faqra. Teng kitab Tangkeh Syekh Al-Faqihani Kiai Al-Faqih dawuh sak temene wong sing langgeng rutin ngajikno maca kalimat la ilaha illallah kuwi jenenge tahlil. Nek mbok kulinakno nek maca gak pendak kiyatan tok pendak bar kondi wae pas mlebu omah sikil tengen lebono sik maca la ilaha illallah iku iso ngilangi kepikiran tekse piye rezekine ditambah mundak lancar ya barokah Allahumma kuwasiate pituture Syekh Al-Faqihani teng kitab Tangkeh. Nah mangkane di samping diwaca pendak kegiatan talilan nek ape mlebu omah yo bar kok sawah bar kok Tegal kok toko blonjo kok pasar mlebu omah sikil tengen mbok langkahno maca kalimat la ilaha illallah insyaallah
diparingi rezekine mundak lancar. Allahumma tur insyaallah yo tambah di samping lancar yo barokah. Allahumma Allahumma nomor loro dadi sarana. Nek kula jenengan niki tengene donya jelas kathah dosa. Jelas kathah kesalahan khusus e dhateng sanes Allah. Mula perlu dihapus, dibusak, setep nganggo kalimat la ilaha illallah. Dawuhe Kanjeng Nabi teng kitab Tangkeh Ugo. Mangkola la ilaha illallah wa maddaha hudimat tau arba'atu ala fi dzambin minal kaba'ir. Dawuh Nabi sing sapae maca kalimat la ilaha illallah melok jamaah ta, melok anggota jamaah ta. Nek maca didawakno la ilaha illallah. Ngono iku ndadekno 4000 dosa gedhe disepuro dening Gusti. 4000 dosa gedhe lho, ora suci lho. 4000 dosa sing gedhe-gedhe disepuro mbek Allah ming maca kalimat la ilaha illallah. 4000 dosa gedhe kok. Lungu niku sahabat padha matur qalu ya Rasulullah. Sahabat matur fa illam yakun lahu syai'un minal kaba'ir. Lah nek sing melok maca kuwi gak dosa gedhe kan Nabi. Dosa gedhe wis entek. Ora duwe dosa gedhe terus piye Nabi? Nek sing maca la ilaha illallah wis entek gak duwe dosa gedhe terus piye Nabi? Jawabe Nabi yufaru li ahlihi wa li jironihi rawahul Bukhari. Nek sing maca jamaah ayat kita lenggah gak diso gedhe blas. Gak diso gedhe di sepuro dosane bojo sak anake, di sepuro katut oleh berkah, di sepuro dosane tanggane katut diso pura. Enak to tonggo katut diso pura. Lho ngono ki lho. Ora ping sak keluarga tanggane katut diso. Lho kaya ngono kepenak. Mangkane nggih. Ayo padha ngundeli kalimat la ilaha illallah nalika iki urip ben supaya mati terakhir kata ucapan sing metu teko lambene kalimat la ilaha illallah sedo mati netepi husnil husnil khotimah. Allahumma Allah kenapa sumber sing takokno malaikat mungkar nakir teng alam kubur. Niku yo kalimat la ilaha illallah. Marabuka kate mungkar nakir niku disipati teng kitab Muhtasar Al-Qurtubi kula teng kitab nggih. Kitab Muhtasar kuwi nerangno sejarah nggih bab alam kubur mungkar nakir sampai sok dino kiamat. Khusus kitab itu jadi kitab Muhtasar Al-Qurtubi sing ngarang sapa Syekh Abu Ja'far Al-Qurtubi. Kula gadah kitab. Hah, diterangno. Mungkar nakir iku masyaallah gedene ngungkuli gunung. Wulune wae karo dom karung sik gedhe wulune mungkar. Nek melek mripate nggih metu sinare semorot. Nek ngendikan lambene tutuke medal geni biar biar. Wah, marabuka sapa pangeranmu? Nek takok keras lambine metu genine mripate sorot biar biar gak ogel gitu. Redeke setengah mah tapi muga-muga wae lah sing nekane sampean sok ben ora mukanake tapi malaikat basar wal basir. Nek malaikat basar basir teng alam kubur niku masake jubahan putih basane sopan nun sewu daleme putih. Kula asli gagah teyek lenggah lenggah. Marabuka sinten bu pangeran jenengan kula tukang tahlil kok bedheki langsung la ilaha il. Malaikat marem wisan. Lha kene tukang tahlil dibuke marabuka sapa pangeranmu jawab la ilaha il. Beres. Sing gak tau jamaah salat, gak kenal jamaah tahlil nek jawab piye? Bingung. Wah, marabuka sapa pangeranmu?
saking gredeke nek jawab lho. Nuwun sewu nggih, pangeran kula Diponegoro innalillahi wa inna ilaihi. Wah, sandak mukarake digodho ajur kumur. Muga-muga jamaah Yasin Talaga selamat iso jawab kalimat la ilaha illallah. Mergo teng kitab Ihya diterangno, laisa ala ahli la ilaha illallah wahsatun inda mauti. Wahsatun dikabri. Ora ana kanggo sapa wong lagah sing melu anggota jamaah Yasin Talil besok nek ape mati gak ngara susah. Ape mati ora ngara susah sapa? Ape mati ni wong sing ahli tahlil diterangno teng kitab Durratun Nasihin. Wong nek ahli tahlil ape mati malaikat sing jabut nyawa malaikat sinten? Sing jabut nyawa malaikat sapa? Sing jabut sapa malaikat iki? Malaikat nang bantah tau jawab. Sapa Bu? Sing tukang jabut nyawa sinten? Malaikat Izrail. Niku nganti repot musuh gelagah jamaah tahlil ben dijabut kok lambe-lambene muni. Mun se malaikat lek saged ampun ke ngriki. Sebab lambi kel pendak-pendak kegiatan Yasin Talil sing tak nggih muni ya lambi. Nek saged ampun jabut king lambi malaikat. Walah kok ngendi lek njabut? Tak jabut kok kupingmu. Kupinge kondo. Mun se malaikat nek saged pun ngriki kuping kel tak ngrungokno. Nggih. Suarane sing mimpin tahlil aku nerokno. Tak ngrungokno ya kuping kula niki nek saged ampun ngriki. Walah kok ngendi menae? Dijabut kok mripat, mripate ngomong nek saged pun nggih ngriki mripat kula tak ge maca tulisan tahlil maca Yasin mripat kula niki nek saged pun nggih ngriki. Lah kon dineh mripat buntu kuping gak iso lambe wis tak jabut kok tangan tangane ngomong nek saged malaikat pun kita soal dik malam ngat pagi kula mengeti mursi nabi niku nggawa jajan kaya nyangking tangan. Setengah gawe jajan tanganku tak masak tanganku tak nyangking nang gini Pak Mursyid yang angkut tanganku iki mulai naik sakit ampun sama jabut keng tanganku ku tanganku sing tak bukai lempiran Yasin tak nyangking sodakoh gi sodakoh tanganku wala terus kondi weh leno pangin damu jabut kau sikilmu tak odol kau ngisor sikile yang ngomong usik toh sikil kula tak melaku tahlilan pendak kegiatan melok Yasin sing tak melaku sikil kula niki mulai nek saged pun keng riki lha terus kondi buntu matur Allah insyaallah iki piye musa glagah kok angel temen petak jabut lambe-lambe crito tak jabut kok kuping-kupinge duwe alasan tak jabut kok sikil terus iki melaku jamaah salat jamaah tahlil lanjut kula jabut keng pundi Gusti Allah wae malaikat iku kabeh tak kersakno pancen kaya ngene iku lho wong nek duwe iman kaya ngene lho wong nek ahli jamaah ahli ibadah tak kersak kabeh wis tak kersakno lanjut kula niku napa praimon wis jabut yo gak iso kok prai piye yo tetep jabut lah carane terus pundi wae kondo yo karo malaikat ridwan sinas swarga kondo pentahku pentah Allah kon matur lewat njaluk buah swarga. Akhirnya malaikat Jibril Israel mabur nang swarga metuki malaikat Ibran. Malaikat, piye? Aku diperintah Allah supaya matur sampean kon njaluk buah swarga sing tulisane kalimat la ilaha il. Kowe kaya ngono ya iki tak jupukno nyoh tampanono. Buah swarga kalimat la ilaha digo medun teng donya, petuk sampeyan insyaallah sing ape mati dipameri apel swarga sing tulisane la ya Allah akhir ruwe nyawane modet metu dhewe nututi apel sing sawang dadi panganan besok swar enteng matine nututi buah swar mulai Nabi dawuh ora bakal metu ruwe wong mukmin nek urung roh panggonane nang swarga dadi sak urung mati wis didoi swarga tapi naudzubillah sing kafir urung mati nek urung roh neraka muga-muga awake dhewe roh swarga ae Allahumma Allahumma la kok roh swarga teng pundi wong swarga kok iso roh critane wong nek ape mati nek ahli swarga muga-muga sampean kula nggih kula sampean sedaya Allahumma iku diketoki lare jibil sisih tengen lare jibil niku sisih tengen kono
gambar filme swarga. Lunglare Jibril iku 600 kanan kiri. Niku nek dibegar sing tengen pucuke teng jagat kulon, sing kiwa pucuke teng jagat etan. Nah, nek dibentang, mulakno pas ana wong sing ahli talil ahli iman ape mati, diketoki lare Jibril sing tengen enek gambare swarga. Akhirnya saya senengin di swarga, ruwe motot dijabut ora kroso. Upama loro gak nemen-nemen insya Allah termati nih nggawa iman husnil khotimah. Husnil khotimah. Allahumma lu kaya ngono iku lu kepenake nek dadi wong sing melok anggota jamaah tah. Mulane kesel jadi alasan, repot jadi dipenpeno. Ya nek repot gak enek blangi gak repot. Mesti kesel gak tau gak kesel, setan pinter kok. Mau nerak kesel dadak kesel dadak nah saya kegiatan nggih mulai kesel ditinggal diempet ideal ilingo kaya ngono manfaate disangu besok nek tengalam kubur ben ora nampa siksa malaikat mungkar nakir. Allahumma la kanggo sing wis mati nek cocokane tahlil ditahlili pitung dinane ditahlili pitung dina tahlili bahkan biasanya nek mulaga podo pengenku anggar bar mati sampai pitung dina diwacana Yasin tah bar kuwi pendak paling jumah 40 dino yo Yasin nggih to. Nah iya iku apa masalahe mergo nek diwacana tahlil kula nemokno asar gak hadis teng kitab Nasaihul Ibad dawuhe Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu teng bab khumasi dijelasno mbek nggih Syekh An-Nawawi sing aran kitabe dawuhe Kanjeng Nabi dawuhe Sayyidina Abu Bakar al-qabru dzulmatun was-sirajul lahu qaulul la ilaha illallah. Alam kubur nggone puwet, alam kubur gak kuburan ya. Alam kubur peteng dedet gak ono lampu. Lampu ra nang dhuwur kuburan. Alam kubur peteng dedet. Gak ono sing iso dadi lampu kejaba siji Al-Qur'an, loro kalimat la ilaha il mulak nombahmu mati mbok tahlilno ben padang alamku. Lah nek sing seneng peteng rame lo tahlilan yo ora salah-salah, ora sambo bentelno. Mung seneng peteng kok. Nek pengen padang alam kubure yo petelo melok jamaah tahlil jamaah ya. Dan nek wis gak pengen padang yo terserah coba uber-uber. Tapi gak melok yo ora aku peteng yo tak tekad nek ngono yo monggo. Pengen padang peteng. Pengen padang peteng. Nek pengen padang yo sing tenanan sing giat nek melok tah Yasin tah ben besok awake dhewe alam kubur diparingi alam kubure padang. Allahumma Allahumma amin ya robbal alamin. Dadi nek ngaku seneng nabi di samping pekel selawatan, gelem ngadakno mauludan. Petel melok jamaah sholat, petel melok jamaah tah. Dan nek gelem mulutan ngene iki Bu jamaah ya. Dawuh Sayyidina Ali teng kitab Syarah Al-Barzanji, dawuh Sayyidina Ali man adzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam la yakhruju minad dunya illa bil iman. Sing sapa wonge dek jamaah sing sendi. Tahlil sing jamaah tahlil jamaah Yasin sing gelem ngadakno peringatan maulid Nabi kaya ngene iki manfaate ngadakno mauludan dawuhe Sayyidina Ali besok nek mati ora bakal mati ninggalno donya gak ninggalno blagah pindah teng alamil barozah kejaba matine netepi iman insyaallah. Allahumma mati netepi iman. Allahumma tuh sing paling penting netepi iman soal duwe dosa lah nek mati ni jik nggawa iman didungakno teko nggon mergo nek wis ora iman matine ditahlilno ora teko gak teko nggon mergo sing mar teko nggon bekal duwe iman sing dungakno ya sing duwe iman sing didungakno ya duwe iman. Rabbana filana wali ikhwanil ladina sabakuna bil iman dari Allah teng Al-Qur'an. Angger sabakuna bil iman angger matine nggawa iman
ditahlilno dadi padang kubure insyaallah. Allahumma dikei Yasin enteng siksane Allahumma amin ya rabbal mulakno. Ayo nek ngaku cinta Nabi, cinta Rasul, seneng karo kanjeng Nabi, petel selawatan, petel ngadakno mauludan, petel jamaah salat, petel jamaah Yasin tahlil, nek kanthi kaya ngoten senenge lahir batin tenan insyaallah besok disyafaati kanjeng Nabi teng akhirate bareng-bareng Nabi lebet dateng suwarganipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ora krasa pun setengah rolas ngene tak terusno terus ku jam 5 ora rampung. Kula nggih kesel sampean nggih karipan, nek karipan susah kula sing nyang pasar bubar. Piye bakul sayur layu kabeh sayure karo karipan gak sida. Sing ape matun karipan gak sida. Sing ape lunga gagal. Lah sing gagalno kula perkara sing ngaripno kula. Lah kula dosa mek sampean. Timbang aku dosa ngaripno sampean tak pilih api-api anaten. Sok ben petuk neh tenggene pengajian lain insyaallah sakit panggih malih. Muga-muga panjang umur sehat wal afiat Allahumma. Muga-muga kanthi jamaah Yasin tahlil kita dijogo aman kali Allah. Sing sedaya musibah kalebet virus corona Allahumma dijogo nggih diparingi lancar jembar rezekine, barokah rezekine, tambah istiqomah ajeg ibadahe, rukun kalih tangga sepalungan keluargane, selamat bareng-bareng perkara rukun teng donya ketok kompake besok teng akhirat bareng-bareng dadi rombongan suwargane Allah. Allahumma rombongan budal yang swarga Allahumma amin ya rabbal alamin. Monggo sareng-sareng kita waosaken doa jenengan sing maos amin. Sak derenge donga tak waos, monggo sareng kita maos Ummil Quran suratil Fatihah. Nggih, ala ila hadirusul Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwaji wa ahli baiti wa dhulyati wa ila jami' ikhwanihi minal anbiya wal mursalin was sahabat wa tabi'in wal awliya wa syuhada wa sholihin wa ila jami'il malaikatil muqarrabin wal karrubin khususan ila hadis syekh Muhyiddin Abdul Qadir al Jailani radhiyallahu anhu wa ila jami' ikhwanihi min sultani awliya sayyidillahi lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahman rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila jami'il waqi'il qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat khususan aba'ana wa ummahatina wa ajdadana wa jaddatina wa masyayikhuna wa masyaikha masyaikhina wana khususan wana khususan dumateng sedaya nggih ahli keluargane jamaah Yasin tahlil ingkang sami rawuh keluarga jenengan sing kalam barzah nggih sedaya keluarga kita sedaya kalam barzah. Lahumul Fatihah. A'udzu syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin wa ala hadiyah as-solihah wa likulli niyatin solihah sayyidillah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairi maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rabbana taqabbal wa a'thil thawaba ma 'amalna fi hadzal masjid min shadaqatin wa ta'allumi ilmi wa sholati 'ala nabi wa ghairi hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah wabarakatan syamilah ila hadrati habibina wa syafi'ina wa kurrati a'yuna sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa zawaji wa ahli baiti wa dhurrati wa ila jami'i ahwalihi minal anbiya wal mursalin
washabatut tabiin wal auliya wasyuhada wassolihin wa ila jami'il malaikatil muqarrabin wal karubiyin khususan hadis Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu wa ila jami'i ikhwani min sultani auliya wa ila jami'i arwahi al-qubur minal muslimin wal muslimat wal mukminin wal khususipun dhumateng ahli nggih keluarganipun sedaya jamaah sedaya ingkang wonten ingkang sami rawuh menika Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa afanu Allahumma ighfir warhamba wa afiya wa afanu Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afim wa afanun waj'al jannata mathalum bi rahmatika arhamar rahimin Allahumma ighfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum bal amwat Allahumma arham ummata Muhammad Allahumma aslih ummata Muhammad Allahumma ansur ummata Muhammad Allahumma ansur man nasruddin wahdul man hadal muslimin Allahumma dfa' annal ghala wal wabak wal fahsya wal munkar wal munkar wal bagya wassada'id wal qahtal jadbab wal mihan wal fitan wal amrad wal askam wat ta'un an baradidah adalah khasah wa ansa'iri buldal muslimina ammah innaka ala kulli syai'in qadir Rabbana la tada'ana fi mazizina hadha dhamban illa ghafartah wala hamman illa farajtah wala dainan illa qadaitah wala aiban illa satartah wala maridun illa syafaitah wala dolan illa tadaitah wala hajatan min hawa'ijid dunya wal akhirah illa qadaitah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil amin bisirri asrolil fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi alamin arrahman rahim maliki iya kana wa iya kana sta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin mekaten semanten saged kuaturaken kata kesalahan kata kekirangan di lumatur jun aku samudra wa sami sak kataipun ja'alna wa iyakum minal faizinal aminin wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.